Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Woi, Miguel! Induk, kowe ngerti ra? Apa sing ra iso menyatu selain lengo karo banyu? Aku rokok, Mas. Apa ya, Pak? Di masalah apa? Raimu aku ngono ki banget lho. Aku ndek masalah gedan iki. Masalah gedan piye to? Ki meh gelo to. Sopo sih wanira kowe? Cak rene, tak cak salaman. Alah, rasa gelut-gelut. Yang kuwi lho, malah sida milih wong riyo. Wah, lah ya biar no. Pol, sak pole. Lah terus, gue ora ndek usaha nggo nguyak dhek meneh. Wis tau, cukup. Hop. Aku dhisik tau nguyak dhek. Tur dhek malah nyaman karo liyane. Sik. Lah emang iki ndek iki piye? Ngene lho. Oh, ngene. Aku reti, kowe kan dhisik kae ora tau tenanan karo aku. Ora salah paham sik to, Wak. Tak jelaske sik. Ora butuh penjelasanmu. Ora ngono ki to, Wak. Wis, Wak, aja ngono ki lho. Wes, rang urus. Kowe sono Joni karo Telo, gak milih, ora perlu aku. Aku Lilo, kowe bahagia walaupun tak bersama aku. Lah bahagia aku ki kok ejek, Wak. Wes, rasa ngono. Aku saiki wes los. Wak, ora kok cah cilik ngono lho. Aku jan cah cilik. Nah, paham to? Wah, Rotelo meneh to? Lah si Joni kae? Piye kae? Joni ya isa. Saiki sainganku saya tambah. Wes, saiki aku los. Kae wis karo wong liya. Wis ayo. Jalan-jalan ae.
golek inspirasi. Iya, siap. Siap. Dadi ngene, nek berjuang ki wong loro. Nek wong akeh jenenge balapan. Tapi gotong royong ya iso. Nah, nek dhewe jenenge jomblo. Tekan kene paham? Paham, Dek. Ora apa. Artine aku kudu memastikan gone Lilik. Lilik seneng aku apa ora? Wah, saiki cerdas no. Genah no, cah saga kok. Ya wis, tak angkat. Tunggu aku ya, Dek. Siap. Rasanya terasa dibekso. Iya, Li. Slow ae ngono lho. Kowe ngakon slow tapi kowe dhewe ra slow. Tenang, oh. Perihal move on kuwi urusanku. Oke. Nah, bener toh, Li? Bibianmu kah tali? Wes, cukup. Ewa, kok aja salah paham, Wak? Wes, aku wis paham. Wes cukup. Aku wis wegah mbok dadekke sing kepira-pira. Ya ampun, Wak, kok iki salah paham. Wes, sabar, Li.